Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Inna haula'i la syirzimatun qalilun. Wa innahum lana laghaizuna wa inna la jami'un hadirun. Wa auhayna lan paring wahyu ingsun paring kita ingsun ila Musa maring Musa. Ba'da dini nasa utai pirang-pirang taun urip teng Mesir aqamaha. Jumeneng sapa Musa ing Mesir utawa aqamaha jumeneng sapa Musa ing sinin utawa ing Mesir benaku antarane Bani Israel lan kaum Kipti yatuhum di ayatillah. Ajak-ajak sapa Musa ing kaum Kipti kaum Fir'aun Kiptian di ayatillah lan boro-boro ayat Allah ilal haqqi maring hak ngakoni Allah. Falam yazidu mongko ora tambah sapa kaum Firaun illa utuwan kecuali dadi duraka, dadi bedua, dadi duraka utuwan. Allah paring wahyu ning Musa an asri bi ibadi. An ing sedene kelakuan asri kok ya mlaku dalu sira. Asri mlaku dalu sira bi ibadi lan go pira-pira kawula ingsun Bani Israil lan Bani Israil. Wa fi qira'atin bi kasrin nun wa wasfi hamzati asri. Wa auhayna ila Musa anisri, bukan an asri tapi anisri. Min sara sangka lafaz sara, yaiku lughatun tegese siji lughat min asra sange asra. Asir tegese lumaku sira bihim kelawan Bani Israil lan ing dalam wektu bengi ilal bahri maring laut. Yang saniki darani laut merah. Innakum muttaqun. Saat temene sira kabeh mutaqun bakal den kejar sira kabeh. Ya tapi tegese bakal ngejar keming sira kabeh sapa Firaun wa junudulan pasukan Firaun. Saya dijuna mung padha masuk sapa Firaun wa kaum al-fahr waro aku ana ing sak ngisore sira kabeh utawa sak gurine sira kabeh al-fahr iskor. Panjaku mongko nyelapetna sapa wa keming sira kabeh wa akhraqahum. Lan nenggelamna sapa wa keming Firaun wa kaumahu. Farsala mongkon sapa Firaun Kina ukbiro. Nalikane den kabari sapa Firaun bisa rihim kelaman lumakune Bani Israil fil madaini. Ing dalem pira-pira kota, kila den ucapno. Kana ana iku lahu iku fa'arsala Firaun fil madaini hasirin. Kana ana iku lahu kedhe Firaun apa al-Madinah, apa 1000 kota. Wasna asyara lan rolas apane al-Qaryatin. Jadi dia membawai 1000 kota berarti 22.000 sekitar. Hasirina hale wong sing ngumpulna kabeh jami'ina sing ngumpulna kabeh al-jasa ing pasukan. Qailan hale wong sing ngucap innaha ula ila syirdimat. Innaha ula sak temene mengkono-mengkono kabeh. Ya kabeh balane Musa ni la syirdimat ning dene kelompok, taifatun ning kelompok qalilun akan sithik. Ila den ucapno kanu ana sapa balane Nabi Musa sitami ati alfin sajane kata 600.000 wasabina alfan 70.000. Wa mukot dimatu jesi sapumi ati alfin. Sekitar 700.000. Tapi faqala lagu mongko nganggep sepele sapa Firaun nganggep sithik sapa Firaun rum engkau malisa binadori lan ningali ila kasroti jesi maring akie pasukane Firaun. Wa innahum lan sak temene Musa wa qaumahu lana maring kita utawa innahum wa inna Bani Israil lana maring kita la kok iduna yektine bikin emosi kabeh, bikin muring-muring kabeh. Wong-wong kelakuane iku ndadekno aku emosi jere Firaun. Fa inuna tegese nglakoni kabeh mak ing perkara. Ya ziduna kang iso nambahi emosi apa manah kita. Wa inna lan sak temene kita la jami'un yektine kelompok hadiruna kang waspada kabeh mutaif itu nanti siap-siap kabeh pikir asin hadiruna. Tegese wong sing waspada kabeh mustaiduna tur persediaan kabeh maksudnya on time berpikir nglawan Musa. Qala dawuh sapa wa ta'ala fa akhrajnahu min jannati wa fa akrusna mongko ngetono ingsun gum ing Firaun wa qaumahu min Misra sanging Mesir. Liyal haku supaya nyusul sapa Firaun wa qaumuhu Musa ing Musa wa qaumahu. Lan kaum Musa minjanatin sang pira-pira perkebunan atau pira-pira tanaman sing apik. Basatina tegese pira-pira perkebunan kana kang ana basatin ala jani bayina iki ing atase sisi lorone Nil utawa dua sisine sungai Nil. Wa uyunan pira-pira mata air anhare tegese pira-pira sungai jariatin kang mini.
fiduri ing dalam pira-pira omah minana ili sangine. Wa kunusen pira-pira dunya amalin tegese dunya doyoten kang ketok mlazabi sanging mas ofito tilang seloko. Wa tumiat lan tinarane apa amal Fir'aun diarani kunuzan ing pira-pira kunus. Ing dunya simpenan mergo li annahu karon satemene Fir'aun ulam yu'ti kurang iki sapa Fir'aun hak apa ing hak Allah taala minha sanging mal. Wa maqamen lan tempat karimen kang terhormat masjidin tegese panggonan hasanin kang bagus. Lil umaroi kedhe pira-pira pemimpin wal wuzara pira-pira menteri. Fir'aun iku mulai tenan mas di kepung menteri Yahufu ngliputi utawa napa cara wong Jawa niku apa jenenge nglilingi ing Fir'aun sapa atba'u. Pira-pira pengikut-pengikut Fir'aun. Fir'aun mulai tenan. Kadalika kamu kono kabeh ikrojina tegese oleh ngusir ingsun kama wasna kala nyifati kita. Kadalik wa orosna halan maris ingsun ha ing jannat sak kabeh uyun sakse semua fasilitas Fir'aun tak milikno tak warisno Bani Israil ing Bani Israil. Manane ini kula bali matur napa turunane Nabi Yakub. Ba'da ikroti Fir'aun sause tenggelame Fir'aun wa qaumi lan kaum Fir'aun. Fasba'u mongko nututi sapa Fir'aun wa qaumuhum ing Musa wa qaumi lahiku. Tegese nyusuli sapa Fir'aun lan sakbalane gum ing Musa sakbalane. Soe rujuk wis anger sing ngejar ya Fir'aun sakbalane dikejar Musa. Wa aku walek-walek. Wa adome fidomir wa malam ya fidomir falisa lagu napa. Domir wae domir ning ati ora duwe ati ora duwe napa. Kula gadah sanad saking guru-guru kula. Terus Mbah Mun niku murid Mbah Karim Lirboyo berdiri pada Lirboyo. Enak maknane iku wa utawi mengkono iku lagu gedhe mengkono. Kowe ra gelem. Ya sangger wae ya te mengkono iku lagu gedhe mengkono wae kowe mengkono. Ya murid sing alim-alim kados Mbah Mun ampun alim saking abahe ing sareng. Karepe do gremeng. Mergo mendomir men mengkono. Wa te mengkono iku lagu gedhe mengkono jek lumayan. Nah, kiai fikih ngene mazkur gak ora rujuk. Bahwa te mazkur sampai darani kiai napa? Mazkur. Terus termasuk kramate Bakarin ngoten niku. Bakarin menang ngaji. Wis ngoten iki. Tapi muridnya alim-alim, padahal ya ngaji mengkono Israel pada kita kiai jalan aku Israel. Sampai tak rujuk no mengkono tambah apa? Mungkin rujuk no jelas era paham malah mengkono malah. Jadi alasannya itu domir, fit domir, jadi domir itu domir nengati, sing rawat domir ranjati. Manjan sampai saat ini jadi masalah. Kulo sebagai peneliti kitab niku manjan domir itu kasus mulai dhisik sampai kiamat. Ya, mergo toriko yo ana sing toriko domir. Mergo wong kok nyebut Allah iku yo ana mletene. Mergo lafaz wong kok wani nyebut. Dadi ana toriko nyebut Allah ora wani tapi wani nyebut domir. Mergo alasane fa usyribat makna domir syan. Terus nyebut Allah ora kuat. Kuate nyebut domir syan. Ana toriko sing hu niku mergo fa'lam annahu la ilaha illallah. La dene ora tok la ilaha hu. Jenenge toriko domir napa? Syan. Iki jarene paling dhuwur. Ana toriko wiridan buwanter hu. Lah sing ora paham iku malah protes. Hu. Iku kelas berat niku dadi. Lanjut pangeran yo sendiri. Ora ana lafaz tauhid disebut kecuali di buku dimai domir sa'an. Sing paling populer teng wiridan la ilaha illallah kan fa'lam annahu ya domir sa'an. Saiki surat qul huwa asik kan qul huwa. Utai Allah ya huwa ya Allah. Terus huwa sing isine Allah ditafsiri Allahus somad. Dadi nak kowe muni Allah somad tok ora ngifati lam yalid wa lam yulad. Kemuni lam yalid walam yulad terus nyifati walam yakul lahu kufuwan ahad. Tapi nak domir iku domir sing ditafsiri kabeh jumlah sausé domir. Jadi nek muni hu malah wis lebokno Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan ana toriko dake terus oleh muni hu mergo mlebu kabeh. Paham napa? Mlebu kabeh. Jadi nek nyifati Allahus samad tak nyifati lam yalid walam yulad.
Akhirnya sesuai murid-muridnya serahkan masa usulnya aku sehingga dokternya kau ngomong sing utangnya akeh ngene karu-karuan yo dokternya dokter maksudnya ngaji ngene iki bareng itu semuanya ngaji itu bagian dari hiburan tapi ya apik kalau malaikat sing drengani ngaji kados ngaten iki Allah tersinggung terus wonten majlisul ilmi. Sanad saya sampai Rasulullah itu majlisul ilmi itu majlisul halal wal haram. Majlis yang di situ membicarakan hukumnya Allah halal haram. Tapi kalau majlis ilmu cara toreko kan sanadnya kan wiridan tok. Kalau sanadnya ahli ilmi kayak saya itu majlisul ilmi ya majlis yang membicarakan halal haram. Jadi bakas kula bakas tolak, bakas tiga macam-macam. Walhasil Allah niku ngendikan majlis itu yang saya banggakan di langit, dawuh pangeran. Ke malaikat niku ya ana ramutu. Malaikat ditakoki pangeran, cara kowe wong paling top sapa makhluk paling top. Nggih kula Gusti kita karena kita ini malaikat. Yusyahidunaka kita bersaksi melihat engkau. Hebat ini. Terus dari pangeran, ya wajar ae kowe hormat be aku wong napa. Kowe roh aku. Kowe iman be aku ya wajar kowe ning pinggirku. Ana yo menungso. Wong ra roh aku kok iman be aku. Wong ra roh aku kok njaluk aku. Iku top tenan. Nah kowe adune wong roh aku terus wedi wong pancen roh. Mane kira usah kepen muka safa. Wah nggih mergo ra roh iku dadi luwih hebat. Dadi kowe kudu bangga, roh iku kudu bangga. Sama tak kok. Lah mereka kumpul-kumpul njaluk apa nyuwun swarga Gusti. Roh swarga gitu boten roh le wong kok ibadi ngono ora roh kok percaya. Wong malaikat itu kalah terus. Mulane saiki malaikat nek manusa hebat iki. Hebat manusa. Apa malaikat imani dianggap normal mergo roh swarga. Tapi manusa ora roh swarga neraka. Iman percaya ono. Lah masalahe ora ono tapi ra iso mlebu iku perkara. Ya mulane yo ben mlebu bareng. Ya jadi ulang yang lebih tenang. Kami terus ono toreko pemirsaan, mereka pemirsaan tarik pemirsaan ini tenang cara nahu, cara KBR mula. Ad-domir al-mufassar di jumlahin badahu. Jadi domir sing penjelasannya setelah jumlah apa dengan jumlah setelahnya. Jadi misalnya kul mutawa sira Muhammad dua tawisan. Ya saya sih Huwa iku apa isine? Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Jadi fa'lam annahu iku sapa la ilaha illallah. Nah, terus artinya domir saat ini kandungan maknanya lebih padat ketimbang nyebut Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Akhirnya ana toreko domir napa? Sa'hu. Mane jare Syaikhul Qadir Jilani iku lafaz Allah lafaz paling unik mergo diprotol alife. Lafaz Allah sampean protol alife nak. Sampeyan dibayangno harokatan wong Arab ora ono harokat. Allah rasa harokat. Protol alife ning Arab ra dadi lillah. Protol meneh lamir ra dadi lahu. Paham ya? Ya tulisan Arab ya. Allah kan pertama alif lam. Mane darani lafzul jalalah. Sampeyan protol alife dadi napa? Lillah. Protol lame malih lagu protol lame meneh jadi bolak-balik ini sampai aku ini ya kowe oleh malah tadi kok ana syaraf saiki sukses ngaji wae ora wis nah kula ya oleh wae wong kula roh tapi kula ora oleh malah tadi kok mboten asal malah repot kabeh nek ora mulang halal haram kabeh mulang nopo mun ora terus critane Nabi Musa. Saat dunia itu termasuk saat di tengah Amerika itu wonten miniatur kapal Nabi. Miniatur kapal sinten Nabi itu damel 300 meter. Di semacam-macam lah dengan sekian versi yang ada di Taurat di Injil. Begitu juga bayangan kaum Sodom. Semacam-macam. Intinya itu di dunia ini meskipun ada Amerika, ada PBB macam-macam, orang itu tidak bisa meninggalkan diskusi agama. Jadi sampai kiamat, iku wong tetap sing diperbandingkan Nabi Muhammad sampai Nabi sinten Musa, iku eling, sampai Nabi Isa. Karena tren dunia meskipun sekuler liberal, tetap figur utama itu para nabi.
Mulane ngendikane Irsyadus Sari sing nyarai kitab Bukhari. At-ta'til aqbahu minasyirki. Orang komunis itu lebih buruk ketimbang orang musyrik. Iki rumono fatwa kula. Orang musyrik atau orang Yahudi itu lebih baik ketimbang wong komunis. Mergo figur Nabi senajan to rontok nyerempet salah. Piye wong Yahudi itu figurnya sama. Orang Nasrani juga nopo sama. Sehingga kompetisi agama itu mungkin. Kalau saja misalnya Nabi yang Yahudi nganggap Nabi Musa itu hebat, kita dari Nabi Musa hebat. Mulai ono sentimen adalah wong Yahudi darani Musa Abdul min Muhammad. Iku mulai mari jotos-jotosan paham ya. Tapi kan ada titik sama Musa hebat. Cuma mulai perkara yang wong Yahudi darani Musa hebat, wong Islam darani Musa hebat. Mulai perkara napa? Wong Yahudi meyakini Musa Abdul min Muhammad. Musa kuwi Abdul dibanding napa? Wong Islam darani Nabi Isa hebat, wong Nasrani darani hebat. Artinya ada titik sama, cuma hebatnya wong Nasrani kebablasan darani rontok anak pangeran. Paham ya? Wong Islam darani Nabi. Sehingga menurut penelitian sampai kiamat pun Islam itu berkembang di Eropa. Teng Inggris itu Muslim nggak ada, teng Paris nggak ada, teng Belgia nggak ada, teng Amerika nggak ada. Tapi Islam tertua niku sahabat itu moro Cina. Cina nganti saiki Islam itu tidak signifikan. Padahal penyebaran Islam teng Cina zaman itu sahabat. Mergo nopo Cina niku komunis. Angel adol Islam ning wong komunis. Ditawani Musa yo ora kenal. Tawani Nabi Muhammad yo ora kenal. Pangeran sing dunya iku. Nak nawani Nasrani sik gampang. Corong Nasrani promosi ku agama paling kuwat Islam. Wis kiai wis saleh ben bis warga cek disolati jenazah, kurang marem ditangisi. Cek ditangisi ku akhir suul khotimah. Padahal promosi agama Nasrani sing paling fasik sudah tenang bersama Bapak di surga. Ora usah didongakno, ora usah ditahlili, langsung. Lho cara curang-curangan iku ya enak melok Kristen lho. Swargane jaminan melok bapake. Wong Islam paling saleh nak mati jadi dongakno, jadi salat ngenyak di sana ora dongakno. Kiai lah ora dongakno. Mulane kula mau sampeyan mati di salat rugen mesti ngenyak. Mergo nak nyolati terus Allahumma in kana muhsinan fasid fi ihsani wa in kana musian fatajawaz kan ngenyak. Gusti niki nak saya dengan sampai ke saya nak elek. Jadi dia dhewe mamang gurune kabeh saya elek. Kowe kurang ajar. Bocah kriting elek dongan guru. Wes ngono jadi tahlili sebagian umat Islam percaya tahlil. Bari itu jadi tangisi kuatir nasuul. Tapi modal wis kiai wis ulama. Wong Kristen paling berdua angger mati sudah tenang bersama Bapak. Penak. Pol wae penak. Tapi masalah itu kan artinya tetap nyebut swarga, nyebut Allah. Meskipun mereka muni Allah, pokoknya nyebut. Artinya kalau titik diskusi, figur-figurnya itu sama. Bayangkan nak wong komun. Iki eling-eling. Mulane Islam itu berkembang teng Amerika. Kula nu diceritani ulama-ulama. Riyen saya kabari teng Yusuf. Niku di Pulau Soro wis yang Amerika. Niku riyen tesih nyuwun ijazah Said Muhammad bin Alawi teng Mekah. Cek kami. Sakniki niku ndamel toriko Naksabandiyah teng Yusuf. Niku ribuan. Gue wiritan juga, tengusok. Kira untuk kono wiritan toreko nopo, maksudnya dia gak kondang dari. Itu tiap Ramadan dibuka be Barack Obama. Era Bush mau sering diundang. Kalau Amerika kerusuhan bicara bukan be Bush be Obama. Gak keramat tuh. Ini semua tentu pengiran Anderson. Uni Soviet runtuh saat ini jadi Uzbek macam-macam. Saat ini kita Inggris, yang orang Islam itu imigran. Saya ini buat klub Manchester City, orang Islam. Rian orang sholat ya, mau pemain sholat ya. Saat ini dia nama masjid. Bisa rukun muadzin yang kau paham. Saat itu kan Manchester City, orang masjid. Mungkin duit Sulaiman apa itu. Tapi Islam tidak bisa berkembang di Cina. Kalau gak ada konco dolan teng Cina nangis tenang. Padahal Islam di Cina itu tua sekali. Wonten mau provinsi Qingqing nopo-nopo niku wonten Muslim tapi minoritas. Karena komunis.
angel nerangno Islam tembudi wong-wong. Allah gak wibawa. Pemenang terima nabi. Amlali disebut alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim saya beribun fi bitina wa sinin billahi amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yahraqul mu'min. Mana kanca-kanca sing juga ora roh politik dunia iku durung. Meskipun ora roh tenan tapi kudu. Dados riyen zaman Nabi teng Mekah niku minoritas. Eling-eling Nabi teng Mekah napa minoritas. Kekuatan besar dunia itu Persia sama napa Romawi. Romawi niku Kristen, Nasrani. Yo Kristen salah, ora Kristen bener, yo Kristen tenan, Kristen salah Nasrani. Persia itu Majusi. Majusi itu semacam komunis. Nabi Muhammad memaklumatkan diri bahwa beliau punya kitab samawi, ini ku Al-Quranul Karim. Walhasil Nabi Muhammad dicap termasuk ahli kitab. Orang yang percaya anane kitab sama-sama langit. Rumah Allah Nabi. Bareng Romawi Persia perang menang Persia. Menang Persia. Persia saat ini dari Iran. Bareng menang Persia, tiang-tiang kafir jahiliyah ngenyek Muhammad. Ya Muhammad delok. Balamu kalah. Jadi ada kali Nasrani itu. Balamu kalah. Padahal Nabi Nasrani ora cocok, wong Nasrani Trinitas Nabi tahu tauhid. Tapi istilah pas iku delok Mas Balam kalah. Wah, kan Nabi susah pol. Mergo Romawi kalah ben apa? Barang susah Nabi Muhammad didhawuhi malaikat Jibril, somben niku mak fi bitisinin. Dadi huli batir rum wong Rom iku kalah. Fi napa huli batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim. Walhasil dikandani pangeran nak sampean Romawi ku menang pipiti napa sinin kira-kira iku dia tahunan. Lari yang totoan ku oleh. Ane kadang nganti saya santai-santai nang sing tombo SDSB. Riyen Abu Bakar ya nanti totoan. Mulane nak wong alim wis menengae nang totoan. Wis muni haram tapi menengae. Wong kula nek kanca santri riyen mondok perkarane dene tombo SDSB menang terus diusir kapan. Bareng ya anak kiai. Tapi baru kayak diusir terus mondok, mergo duwe entek sing kono kok SD. Lah kula nate ditakoki ya rada santri ya tau ngaji. Kerja ning Malaysia melarat terus tombok togel. Lah syaratnya ning kono nak tombok kudu ngaku non muslim. Malah darurat tombok. Gantuk. Sing ditakokno kula ditune sitok. Syaratnya tuku di sini Malaysia kudu ngaku non muslim niku kelompok murtad dereng. Saya menangis dengan takok aku ngono. Lha kok masih ku piye to? Ku pengen tombol itu syaratnya kudu ngaku. Hukumnya piye? Aku kiai rasa hukumin kok ngandani pangeran kok nek film rokok berarti ya kowe. Itu wilayahnya pangeran, iku ora wilayah kuwi wilayah kok. Walhasil Abu Bakar toto. Totoan beti yang kafir. Saya pastikan sekamane totoannya anggap aja 50 unta. Satu unta kayak satu saat bulat satu unta. Engkau wong Romawi menang sausia 6 tahun. Abu Bakar matur kanjeng Nabi bareng dinten 6 tahun wong Romawi urung menang. Abu Bakar sedune kan bayar unta 100. Matur kanjeng Nabi. Ya Rasulullah sebut ini mun kula tasih kemeten menang. Kowe totoan pirang tahun 6 tahun. Keliru kowe. Zid fil ajal wa zid fil qimar. Wis totoan tingkatmu ajale ditambah. Abu Bakar marani. Wis gak sisa 100 unta, totoane 200 unta. Tapi aja 6 tahun, 8 tahun tak sangat. Pokoke diundakno lho. Dari wong kafir oke, tidak masalah. Diundakno. Nah, kelirune Abu Bakar iku ngatekno bid'un iku permanen, padahal bid'un iku angka antara 3 sampai 9. Nah, mulane ana wong kok sithik-sithik muni sunah rasul kuwi pengerane senengane nggih tebak-tebakan. Lha muni lemak ya kenek ta muni songo lek muni bibit sini kisaran gitu lho. Kalau wis dadi nabi model LSM enggak jelas terus diindikan kok kisaran itu. Lah pengeran ngono, pengeran seneng nggih tebak-tebakan bibit kisaran. Kuwi kisaran ya kisaran. Walhasil akhirnya Abu Bakar menang totoan, zaman itu totoan bareng haram. Duit ini terus digunakan orang roh. Kalau coba takut nunggu terus nol. Akhirnya menang terus. Biasa coba takut. Mulanya ulama sing alim-alim ketua Basim Asari bahwa hafaz kuwo.
Nak kon kancanan wong Nasrani ambek wong Yahudi ku luwih seneng timbang kancanan wong PKI. Mulane kira iso berharap ulama sing alim luwih ngepro Cina tinimbang Amerika iku ora iso. Mereka ndak tahu politik. Kowe ora iso mungso ulama hitung-hitungan politik, geopolitik Karantina lebih kuat ekonominya ngene-ngene timbang ora iso ulama itu hitungane piye ahli kitab luwih lumayan tinimbang komunis. Saya gitu loh, cloning di Amerika itu dilarang oleh lembaga resmi. Apalagi cloning manusia. Kondom didaur ulang dilarang. Tapi di Cina, kondom biasa didaur ulang. Mereka orang najis, orang Yesus, orang pangeran. Kalau si diwedeni. Bahkan tinja itu di Cina itu diolah jadi makanan. Nggak ada beban, nggak ada agama. Orang Kristen diuji Yesus. Orang Nasrani diuji Nabi Musa. Lah orang komunis diuji Yesus. Coba sekarang kondom diolah jadi aksesoris perempuan itu di Cina pada Amerika. Di Cina. Karena nggak ada agama. Mulai dari Fathul Bari. Kalau Quran mengkritik Yahudi dan Nasrani, itu bukan berarti tidak mengkritik komunis. Karena at-ta'til akbaru minasyirki. Menghilangkan semua itu tetap lebih buruk ketimbang syirik. Piye wong Kristen darani pangeran telu kan tetap ana Allah. Cara kok takoi lha jagone sapa antarane telu tetep muni Allah. Tuhan Bapak, Tuhan Anak, dan itu takoi. Jagone sapa paling kodang. Kira-kira jawab itu. Allah. Dan wong komunis belen nyebut apa wae wis. Wis ra ditompo kan. Luwe angel kemana nerang wong komunis itu luwe. Lha iku sirine kenapa agama ora iso berkembang ning Cina padahal Islam lebih tua sekali Islam ke Cina. Zaman sinten? Sahabat. Mulane kan Nabi susah Romawi. Terus wayo ma iki ya fasul mukmin nak Romawi wis menang, ngalahno Persia. Iku wong mukmin itu seneng. Jadi kalau suwon kanca-kanca sing ngaji itu mriki kudu siap ngaji ngene coba bae zuhud kepen ngaji mau krungu nak istighfar di swarga. Wong nak seneng Quran kudu seneng sing dibahas Quran. Iku jenenge seneng Quran. Ngaji kok bilah-bilah bakasan iki ra tau dia semono ngomong Islam. Mulane kula niku ora cocok. Ngono tiap ngaji kok mau dalil ala fi zikrillah tatmainnul qulub. Ngono terus. Lha iku Jibril ra tersinggung. Kemang aku nurut 30 terus kok karek ayat. Mulane kula nek tiyang-tiyang ngono pede. Lah kok ada bantang. Bidira bakat salat tidak bahasane Quran. Tapi malah bakat ayat separuh bisa. Ala fi zikrillah yo separuh. Ora oleh ambek sing dibahas Quran yo kudu gelem bahas paham ra paham. Ngaji jalalan itu pokoknya urut. Piye-piye itu bahasane Quran. Saiki ketok bener Quran. Negara sing basise Kristen itu mungkin Islam. Jerman yang Muslim banyak. Di Inggris banyak. Di Amerika banyak. Mulai sing wong kanggo sampai ora kanggo, mulai netizen sampai macam-macam. Di Italia banyak. Pemain golf pinter mawon Muslim. Mulai Zainuddin Zidane dari Zinedine apa? Zidane mulai Benzema kuat. Apa contoh sing ireng Yahya Toure wah paling. Sing ireng sampai sing ganteng sampai. Karena enggak asing komunitas muslim di ahli kitab tidak asing. Tapi kalau kita dengar pemain Cina muslim, kangelan. Kangen. Sebab itu susah Kanjeng Nabi nak sing nguasai dunia niku tiyang Persia, senenge sing nguasai Romawi. Saiki wong-wong udah rapati iso ngaji. Ki ae kok dukung Amerika ki opo Amerika negara kafir. Lha nek ngaji ku ki apa? Sing dukung Amerika ku yo sapa? Maksud wong Islam ora bakal seneng Amerika, tapi nek bandingane komunis iku cara teori ulama luwih bisa. Napa napa komo? Ora kok bener kafire mboten yo ora bakal to wong Islam kok bener kafire wong napa? Tapi ono lumayan. Nah, terus ketika Mbah Hasyim niku nyuwun istikharah kalian wonten santri sing dikekang istikharah. Indonesia itu merdekane kapan? Lalang istikharah itu dijawab anti ayat itu wau. Nggih, alif lam mim napa kuli badir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walatihim sabilun fi fitisinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Pas Romawi menang-menang ngalahno Persia, wong mukmin seneng. Akhirnya antar ulama itu takut. Istikharah itu maknanya itu. Pokoknya maknanya ini, Mbah.
Romawi ku ngalahno Persia. Wong Islam ra melok ngalahno wong ijek lemah ning Mekah. Tapi melok jengben Indonesia nggih ngoten. Diserang Jepang wong Islam ra melok, wong Indonesia ra melok menangno tapi melok seneng. Sendelala kersane pangeran. Sekutu ngebom Hiroshima mbek Nagasaki. Walhasil Jepang akhirnya mulai. Jepang mulai ora krana kalah mbek Indonesia, krana negarane nopo? Lha iku padha mbek sing dialami Kanjeng Nabi, wong Romawi menang ngalahno Persia, sing melok seneng wong Islam. Akhire wong kafir-kafir jahiliyah masuk Islam gara-gara pikirane ternyata wong sing dipandu langit itu luwih menangan timbang sing tanpa dipandu. Nah, ini pentingnya. Kesimpulannya artinya anak wong Nasrani piye kan ana kitab ana kitab suci ini rupa-rupane Injil. Ternyata wong sing dipandu kitab luwih menang tinimbang sing ra dipandu. Kita anak ngono Muhammad di masa depan piye Muhammad duwe kitab. Akhirnya wong kafir akeh sing masuk Islam. Itu disebut wa yauma idzi yafrahul mu'min. Jadi kudu roh mate. Oh sampean kok semua Amerika kudu senengi Inggris. Iki ra perkara Amerika, ulama iku ora Amerika ora Inggris roh iku ngono iku ahli. Mulane wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Wong nak debat di wong komunis oleh keren, tapi nak debat ambek ahli kitab kon rodo ahsan. Perkarane ana bener, ora bener kabeh tapi ana bener. Mulane kali Nabi dawuh la tusaddiqu wa la tukadzibu. Kowe muni yo yo muni. Kena muni yo kadang Taurate wis dirubah, Injile wis dirubah. Tapi nak kowe muni ora terus misalnya mereka percaya swarga kowe percaya. Mereka percaya anane Allah kowe percaya. Mereka nokohno Musa kowe yo nokohno. Mulane dewe Nabi Yesus wae la tusaddiqu wala tukat itu. Jadi ngadepi ahli kitab ya aja muni yo ya aja muni ora. Anak bahasane kok ora wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Paham ya jadi kudu. Mulane tema-tema ini sama. Kulo delok Nabi Musa kok tenggene putih teng Palestina itu dihormati. Nabi Ibrahim dihormati, mboten dihormati dia jajal misalnya Nabi Ibrahim makome teng RRC. Perasaan yang Yahudi Nabi Ibrahim itu bapak kita harus kita hormati. Mana Nabi Ibrahim dengan Israel, dengan Hebron itu dihormati. Dia dicoba ke tentara Israel itu ya bakku. Jajal misalnya didapat di Cina, Nabi wopo, kalau nanti jagungan non Muslim. Ketika kamu setting aku Nabi, menurut Anda setting aku Nabi gimana? Susahnya apa tuh Bapak? Yang aku Nabi ya biar, yang enggak susahnya. Jajal kayak ngomong ke orang Kristen, harus dibunuh itu Nabi itu Isa, dari Yahudi harus dibunuh Nabi itu Musa, dari orang Islam Nabi Muhammad itu terakhir Nabi, jadi nggak mungkin ada Nabi lain. Takut orang komunis, susahnya apa? Karena tidak sesuai tema, agak duit. Lalu ini orang Islam itu bodoh, ngaji ini juga gila. Padahal itu disebut Quran, yaitu dibagi rum fi adnal ardi wa rum min ba'di waladihim. Saya pun fi fiti sini nazilul amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafraqul mu'min. Mana nak Amerika sing menguasai dunia Inggris, wong Islam iki ana seneng. Ora seneng kok ana seneng. Piye-piye ahli. Jadi cara paus apa penyelesaian masalah kok Vatikan, ora gak ngundang Gus Dur ora lego. Gak ngundang Haji Muzadi kan biasa mereka ketemu antar lintas beragama. Mereka sama-sama sepakat melindungi komunitas umat beragam. Jajal misalnya komunis berundang. Terus dia ini gua penyelamat nopo. Masjid rata tertarik, gereja rata tertarik. Allah lo rata tertarik. Allah yang pengiran lo rata tertarik. Lah saiki kadang nyon sewu Islam-Islam sing saiki gara-gara lebih cinta LSM anti kemapanan, kepengin poros dunia berubah. Kepengin sekali-kali Cina sing kuasa innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini ora duwe perhitungan ulama. Sama rasanya kalau berarti kesebab pro Amerika itu goblok mana itu kesimpulan ngomong. Ulama orang Amerika, orang Inggris, orang perbanding ahli kitab, orang ahli. Tapi misalnya bukan ahli kitab lagi kitabnya sudah dirubah. Saat dirubah-rubah tetap ono pangeran Allah, ono swarga, ono neraka. Nggih mboten. Nggih mboten. Sing dirubah ya dirubah kita ingkar. Wong Quran dhewe nyritakno yuharrifunal kalima amma wadhihi sebagian mimbadi. Kalim itu jamaah kalimat. Jadi yang dirubah itu tidak semua. Sebagian isi kitab itu dirubah. Sebagian kalim itu beberapa. Orang kok kabeh. Karena kabeh berarti ya jadi komunis.
Mergo ora ana Musa, ora ana Paradisa, ora ana. Nek jalu Itali ta kok swarga bahasa Itali nek paradis. Wong Islam mulai Firdaus jamae nopo? Paradis. Iya to, dermang samu piye. Jadi wong Itali nak mulai paradiso, wong Islam gak ada zaman mulai nopo paradis. Ya wis padha-padha. Wis lumayan dulu nih di urusan pemiluan. Lho nggih to Bani Israel niku maknane niku aulad Yakub, uripe teng Mesir, teng Medina. Bani Israel itu dalam bahasa Quran maknane aulad sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mergo Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah sing liwat Yahuda iku anak turune jenenge Yahudi dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wong Islam Nabi Muhammad bin Ismail, boy babae Ismail bin. Mulane wong Yahudi niku ambek Nabi Muhammad yo kangen. Wis seneng. Mulane ra cocok tapi men diteliti. Saiki yo Nabi tenan gitu, tapi kok kondine sing Nabi ora aku. Tapi nek aku niku saiki yo Nabi tenan. Sampai di Umar ngadepung Yahudi tanggane ku yo bingung. Dadi ana al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakum al-islam. Dadi Umar tak kok Yahudi. Cara kowe ayat iki piye? Launa jalan alina alat takut nahu ida. Wah ayat kok iso ana maklumat kok pangeran nak agama iki disempurnakno. Pantes iku dadi ayat. Tenang. Ayat itu turun tanggal 9 Arafah, tanggal 10 didadekno Id. Dadi napa Idul Adha. Mane wong medhe elek-elek wong kunane kuno iku anggere seneng-seneng ya makan-makan. Nah, aku agama iki disempurnakno al-yauma akmaltu lakum ning tanggal 9 Arafah. Terus dipestani dina 10 Idul Adha itu terus makan-makan sampai diharamno puasa. Paham ya? Mergo Yahudi lah darane umpama diturunno ning kita ya lak takut nahu napa aidan. Ono artine ngene wong Yahudi ku gak janggal mek logika sing dialami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jajal wong komunis. Apa sapa? Tuhan itu candu masyarakat, agama itu candu. Karena masyarakat tidak bisa menyelesaikan masalah, terus berkhayal. Karena berkhayal ada surga, ada macam-macam. Makanya agama itu candu. Oh, sing kowe lagi ngomong ngene, oleh nerangno konti, mbok utek sing berdua ngene. Paham ya? Jadi kowe kudu lho. Tadi iki wong Israel nguasai Nabi Ibrahim di rumah wong bae. Yusuf ya di rumah wong bae. Wong Islam yo rumah. Wong Kristen di rumah, cuma bedanya nyeluke Yosef. Yahya bin John, itu enggak ada karena itu. Lha yo Yahya nek ijaan Latin niku. Lho kula tak peneliti, munjut tak sekarang Kristen. Iku Isa ora ning bab ain, ning bab ya. Mergo dhek nyebut Isa Yesus, dadi Isa ning bab ya. Ora ning ain. Mergo nek ning ain nek Isa ra bahasa Arab. Dadi nek ning munjut Isa iku berubah. Ya, mergo mu'alife macane iku Yesus kaya. Paham? Yesus ngono. Intinya figur-figur itu masih sama. Ra ono lumayan nih. Lah mulane terus hati wong Islam zaman Kanjeng Nabi disebut la nufarriqu baina hadin mir rusul iku sing bedano Islam mbek Yahudi mbek Nasrani. Wong Islam ngakoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Ibrahim yo nabi. Wong Yahudi ekstrem darani Isa anak zina. Paham ya? Mulane wajib dipateni. Akhirnya wong Yahudi bersepakat mateni Isa. Keyakinan wong Yahudi Isa yo mati disalib. Lah wong Nasrani keyakinane lah Isa yo mati disalib. Sing mateni wong ya. Mulane saiki dunya wis aneh. Wong Kristen yakin Isa disalib wong Yahudi, tapi wong Yahudi saiki rukun. Wis aneh wong saiki aneh kabeh. Wong Islam seneng sing kuwasa Cina. Aneh meneh. Piye iki jajal. Ya tapi kira usah kaget, aneh itu tontonan, sanggup bae barang unik ngono ae. Wasa, mulane Mbah Turaikan niku gawe kalender iku yo bingung. Nak darani kematian Isa keyakinane dene iku Isa diangkat ning langit. Sing dipateni iku sibu Isa. Mulane mamberono kematian si Isa, bukan Isa. Mula nate ditakoki wong tukang ahli kalender.
Iki piye Gus aku nak muni kematian Isa keyakinanku iku Isa gak mati diangkat ning langit. Ya tulis dari kematian Isa atau dalam kurung katanya. Mergo dekne bingung. Nek ana katane ra keyakinane padha karo napa? Kristen. Aku ra murtad. Lah ya tulis ae kematian Yesus Kristus dalam kurung katanya. Nak ning kalender khusus kan Sibet Isa ditambahin apa? Sibet. Semua saya kuwi zaman. Nah, Islam di kelebihan lalu fariqu bena hadim ke rasul. Kabeh rasul tak akoni Isa yo nabi, Musa yo nabi, Nabi Muhammad yo napa? Nabi, Nabi Sulaiman yo. Nah, wong Yahudi nganggep Sulaiman gak nabi. King Solomon perkarane wong kok bojone akeh kekuasaane akeh berarti ra nabi mau napa? Mulane pas Nabi Muhammad sebut Sulaiman minal anbiya, wong Yahudi seneng delok Muhammad. Wong kok gobloke ngono. Sulaiman kok dianggap nabi. Sulaiman iku mau rasul. Quran turun wattaqau matablu syayatinu ala mulki Sulaiman. Wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nas sama unsila alal malakaini juga bila haruta. Wong Yahudi ku yo ora gobloke. Nabi Sulaiman itu nabi sing iso naklukno jin be angin. Setan pinter. Pas Sulaiman ate mati, dekne ngarang buku disisipno ning gone ngisor singgasanane Sulaiman. Ben macem. Walhasil bareng Sulaiman kapundhut, setan menggembuskan isu Sulaiman candi niku mergo duwe primbon. Paham duwe napa primbon. Wong berebut primbone Firaun delalah ning ngisor singgasanane ana primbon. Bareng diwaca dadi jimat. Mana aliran sing musyrikno apa jimat itu juga dingin teman-teman paham itu ana asal usule tapi cara kula boyo muni musyrik muni nganggur ta apa ora kena to wong mati nabi yo barang apa musyrik muni wong nganggur ora kena walhasil terus di sakno ora ngono Sulaiman ora nabi klene walhasil terus dadi pahami mereka mengenai kanjeng Nabi ketika nyebut Sulaiman disalahno wong napa ya terus Allah bela Nabi Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir. Mergo primbon sihir sing aran ra Sulaiman tapi paham gitu iki surah sejarah macam-macam. Cara kula jimat yo aja hukumi sirik yo nganggur ngono. Mbok hukumi sirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah barani. Nah, itu ketemu akal piro. Masa kalimat sing dadekno mukmin yo kalimat yang sama dadekno kafir. Mujimate wong Islam yo tulisan la ilaha illallah tekak teko ngono ae. Tekak teko kaya murid dikalung ngono ae. Nek percaya kiai ini regane larang, nek percaya yang pasar wis 10.000 kan yo ngono tok. Kok terus musyrik ku musyrike kondi. Kulo iki kanca tamat sarang, alim iso maca mungkin. Cerita kalau Gus umur saya baca kalimat jagat dari ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Ini warna jauh dulu, jadi percaya jimat. Kalau hasilnya di kayak jimat apa ya, apa itu orang cari ambek jahit, mengujar roh orang cari bisa hubungannya apa, mengujar roh. Mengurar dia rasa yang jimat. Barang begini cita ini imigrasi ini kena nabo, sweeping nabo kena nabo, kontrolan dia kena nabo cek. Benar iya, walhasil terus dihukumi syirik. Inna hadal balad haram wa la yadkhuluha musyrik. Iki negara suci ora oleh musyrik. Nek iso maca fatmu ora trimo Islam KTP iso maca nuanya. Mafia ya asal dong Muhammad. Wareng jari iku diobong dene kon perkankan jari diobong panas. Marah ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askar. Lho pengiranan si Allah. Kira-kira. Saat mereka ayo berpikir wong muni ya Allah itu ayo berarti pengirane si Allah bisa dulu pengiranmu si Allah. Lah kok perkara jimat. Jimat itu tidak mbek askar ini. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene orang alime ngomong bahasa Arab. Sesuai kompromi. Wes ngene tengah-tengah dia tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Pun asyhadu wa asyhadu anna aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidup.
Yo Islam melibai bapakku kiai, mbahku kiai. Bisa hadapno koyo wong lagi masuk napa Islam. Jadi inna hadzal balad baladu wa la yadkhuluha musyrik. Saiki fakul la ilaha. Akhirnya terpaksa la ilaha illallah. Ada yang pakai indikasi tinggi sampai. Waktu disarankan. Bari ku ngamuk keluargane apa bukan disimak. Repot. Ya tapi ku senine dunya wis ora usah sira-sira ora usah kok. Engko ngono kiai yo kacau terus takon. Nah terus dinan seputi Gus. Ora usah mbok takon iku tontonan dunya, ora usah mbok takon. Hukum ora kudu ana hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe do gaman kabeh perkara iku mbok takonno. Demen ino nak dijawab. Misalnya wong kok takok rukun, koyo rukun wong ora jelas, wargane diuriti apa. Lha niku buka watine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takok. Jadi Allah wis pesen la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Ge jogeman bakas perkara. Nak dibahas muk nambahi bukae wati, bukae epitiam. Jadi ora oleh. Mulane ketika Nabi halal haram itu jelas, antara Allah menang, gak ngendikan ya halal. Rasa kata nasya, namun rahmatan lakum, minggu ini nisanin, salah satu anha, orang bagas, yang kepengen halal. Lainnya dari Imam Malik takoi, kewan-kewan yang aneh-aneh, yang ini halal, deh, mau yang dibakas Allah itu, halal. Lagi salam, mazhab Syafi'i, akhirnya dulu haram, kagal, haram, mau yang berkongso, yang priayi itu haram dari Imam Syafi'i. Jadi Imam Malik itu tenang aja. Kalau mau siap-siap ke mata alternatif, siap-siap. Gara-gara mangkel kalau di komunitas dokter terus kacau tenan. Tak tahu ngaji, Roy. Pak Bak saya tanya. Kalau ayam itu kan potensi virus, kena virus apa sih ayam itu? Flu. Yang paling aman itu bekicot, karena gizinya bagus, nggak potensi kena flu buruk. Ya flu kita. Jadi nanti itu fikih-fikih itu akan dilawan medis karena nanti hewan yang kamu yakini halal ada masalah medis. Sing cara kowe haram kowe begitu diyakini gak ada masalah apa? Medis. Sesuai wong nanti bakat kandungan gizi begitu gini-gini. Akhirnya ono kiai Kediri, lalu kiai terkenal, keterucut ngalang ono apa? Begitu dineng sak Kediri ngasih mati wong gara-gara dineng wong akeh. Sajane iki cara kula biasa, artine biasa. Upamane nek Imam Malik ra dilonggar. Orang muni kula ora muni halal, rodok longgar, anggere takoki dene, anggere gak dibakas Quran kok diwamu. Quran ra bakas, ra oleh takok. Lah halal tak halal. Mbok pokoke wong meneng ae, aku yo melok meneng gitu. Wong ora bakas, aku kok kono apa? Jadi dia butuh roh, paham gitu. Terus saat ini terbukti teori ini Quran Islam ora iso berkembang di daerah yang mayoritas no. Gue sering krungu cerita kan, wong pendeta biarawati masuk Islam, tapi kira tau krungu cerita kan wong komunis masuk Islam. Kamilah, nerang oleh Allah dimulai kondi ku. Terus apa sampean delok ning McGill teng Italia, teng Inggris, wah tak sampean delok nang acara Trans 7 pas Ramadan, wah tak yang Argentina. Aku angger gak komunis saya kuat sing masuk nopo? Komunis piye ngawiti? Sekolah perbandingan agama gak ono. Lho Kristen kan ono. Kayak kasus Irina itu kan dia sekolah kristologi sampai ke Romawi. Ketika di Roma, mentakok profesornya kenapa Tuhan harus 3? Ini sudah dogma, ya meskipun dogma alasannya apa kok 3 kok banyak sekali. Masih ada dialek-dialek nang komunis. Agama itu candu masyarakat. Masyarakat gak berani menghadapi masalah terus berkhayal adanya Tuhan. Bar itu sing oleh ngawiti dia nerang. Wong kok teke wis ngene iki piye. Lamulane dari satu sari, jangan kira Quran gak ngritik komunis itu karena lebih baik ketimbang Yahudi dan Nasrani. Enggak, karena saking buruknya sehingga enggak dianggap satu perbandingan. Fataktil akbahu minasirki. Taktilmu pokoknya menghilangkan semua Tuhan, menghilangkan semua agama itu akbahu minasirki. Lebih buruk ketimbang. Ini fataktil akbahu minasirki.
Mulane saniki ketok Nabi Musa nyatane teng Palestina di rumah wong Israel. Mergo keyakinan wong Israel ku Nabi ini Ibrahim di rumah. Isa di rumah. Bayangno misalnya makom ning Cina. Ku iso bayangno. Wong kondome di gaur napa? Di Amerika itu penemu kloning itu orang-orang top Amerika, orang Swiss, orang mana itu, Skotlandia. Tapi mereka orang-orang Kristen. Sehingga kesulitan mau uji coba di manusia karena agamanya melarang, negara melarang, dewan gereja melarang. Sing wani jajal malah Cina, ono bang organ tubuh. Padahal dia malah menemukan. Mereka orang masalah bagi mereka. Stok jantung terbanyak itu di Cina. Hukum apa dihukum mati dibuat jantung. Enggak ada etika, enggak ada agama. Yesus rawati, Nabi Muhammad rawati, Nabi Musa rawati. Nah, orang Kristen Amerika juga, awas ya dia anak Yesus, wong mikir. Nanti dipegang sama siapa saya kan mikir. Kulon di Pak D, pernah Pak D, mikanan ibu kulon di PRRI. Di PRRI tenang sama partai P3. Wongnya pinter ngomong, pinter tenang ngomong barang. Ini ku debat nganggo logika undang-undang ku gak menang mbek wong Kristen, mbek partai Kristen. Alasan ADART gak menang. Dekne wis di luar dugaan itu akhirnya mendingin. Kalau dari Kristen gak setuju ini, yakin aku yakin. Sok ben podo-podo mlebu neraka. Wedi marah akhirnya setuju. Akhirnya dia cerita, bener Quran. Sebelum Kristen diuji rokok. Padahal dia berusaha sekuler berdebat itu alasannya itu undang-undang ADART sesuai KUHP, jadi berusaha rasional dan gak sok Islami. Gak menang. Wes saya undang-undang disetujui gawe ini tapi kok mlebu rokok kan. Mesti. Wah jangan gitu, yang mau masuk neraka siapa? Mulane masyhur yen ge masyhur ge alim riyen do akrab mbek partai Kristen riyen zaman sedurunge merdeka akrab mbek partai Islam. Perkara ini foto-foto sepakat di undang-undang negara ini bebas paham napa? Komunis. Saiki wong-wong udah kepengin sing kuwasa Cina, mergo bosen dipipin Amerika. Lah ulama iku ojo sak mikir ngono, ulama iku ora ro Amerika ndi pojok iki ora. Kowe ora roh, ora roh. Moro-rono ya tahu. Lah opo mau Islam moro-rono kudu di dhuwit moro-rono Ka'bah nang Medina ya kena. Aneh-aneh. Tapi wong Islam ulama iki begitu. Nanti iki ahli kitab lu ya apik diriba. Jadi eling-eling huri batir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayaqulun fi bitina wa sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun dinas serta. Buat kalau terus ya mulane cerita-cerita niki teng Injil nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Teng Taurat nggih wonten kemenangane Nabi sinten Musa. Nah, akhire wong niki wong ana male wong Yahudi niku poso tanggal 10 napa? Asar. Kanjeng Nabi besok kon takok sahabat. Cek takok nang Yahudi poso apa? Poso tanggal 10 alasane Yahudi yaumun najwahu fihi Musa. Mergo dina sing Allah nyelametno Musa. Nabi Muhammad komentaris kuwi langsung ngendikan fasumu fa antum ahqqu bi Musa. Wong Islam yo kudu poso, wong Islam yo berhak ngurmati Musa. Akhire wong Islam yo poso dina napa? Asyura. Terus kitab-kitab kaya Fathul Mu'in itu sing madzhabe rapati cocok. Tapi ya sampean anut wae. Maksudnya rapati itu mergo kula ora kuat poso. Kula wingi nggih poso 10 pakok. Lah kiai-kiai teng daerah kula kok kabeh poso niku mulai songo. Kok nek 10 tok mirip tiyang Yahudi bar. Ya aku poso 10 tok. Mulane cara Fathul Mu'in kan poso iku songo mbek 10. Nek songo kadung ora niku poso mbek 11. Kok nek 10 tok mirip. Sik kula nggih maca niku kula riyen rohise Fathul Mu'in. Saya mulai itu lah poso 10 tok. Iya kula mau tetep benten Gusti poso kula mbek yang Yahudi muni ngono gaya-gayane. Misale dipadakno poso nggih beda Yahudi juga-juga kula boten pokoke pun beda lah Gusti. Soale nek kela-kela pokoke pun beda. Lah nek kepengin beda banget malah kula Yahudi poso kula boten. Nek beda banget malah Yahudi poso kula napa? Mulane kula masalah niku setuju Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teng kitab Fatwa. Wala ikrahu ifradul asyura bisom.
Cara aku gak makruh. Wong poso tanggal 10 tok ora makruh. Soal kesunatan mulai sholat atau sholat itu ya sunat, tapi cara aku 10 tok gak makruh. Lah kula anut niku 10 pas itu 10 pas. Nah, yo nek kula tinggal kali ora ono wani protes. Yo dalile kula. Poso tanggal piro? Poso. Ini kok gak sesuk gak Sarawani. Aku udah dalil terus dalil. Justru saya itu bangga. Bangganya adalah tadi. Ketika Rasulullah bersong Yahudi poso tanggal 10, nyatanya Rasulullah mengutus orang Islam kan masih gampang cari titik temu antara orang Islam dan orang Yahudi. Coba kalau kita ketemu orang komunis. Sama tak ceritanya, wong komunis sing ceritanya Gus Maksum, keluarga Lirboyo cerita. Yang melakukan pelecehan seksual di santri-santri putri Lirboyo itu ya orang-orang komunis zaman itu. Wong komunis itu darani Ki Lirboyo, Ki Kediri, koyok ketua preman. Kiai itu berjuang, santrinya disuruh kerja, dia enak-enak di rumah dapat setoran. Jadi kayak ketua preman. Itu orang-orang komunis sehingga Kiai Johari, Gus Maksum kecil itu menyaksikan agak-agaknya disiksa orang-orang nopo komunis. Quran tidak, pada Lirboyo. Makanya Gus Maksum kecil cita-citanya itu mau kepengen jaduk. Kasihlah jaduk, akhirnya jadi garda bangsa itu. Saya agak roh sejarah, itu mau diijazah kok. Mobil kotir, wes monoton. Aku itu kancane, keluar keluarga Kiai Roh. Ibu keluar itu kancane garwane Gus Maksum. Keluar nanti pasangan teng Lirboyo jadi itu. Artinya betapa jeleknya komunis itu sama sakrale Quran, sakrale Kiai. Ngono Kiai dipadono ketua preman, dan tengok-tengok ning omah. Anak buah kerja untuk setoran, kalau ketua preman, tengok-tengok. Sampai seburuk itu mereka menganalogikan ya, banding dengan orang Kristen. Kalau roh dukun terkenal yang senori, yang budi-budi kiai, yang tamu ini orang di Filipina, agamanya Kristen. Aku percaya ini kekuatan X ya. Wes orang muni keramat lah ikhlas pokoknya ono iki. Ya soal bahasane kan orang Islam darani keramat, orang Kristen darani apa? X. Wong iki wong apa ya ono. Wong komunis ora ono. Iku ceritanya kenapa Gus Maksum Johari itu seneng jaduk gara-gara beliau trauma menangi mereka melecehkan Quran, melecehkan tata suci. Jadi orang Islam itu selalu sejarah. Kepinginnya berusaha Amerika, kepinginnya kekuatan dunia itu. Kalau ini orang politik, orang kepingin. Kalau ini mau ulama nerang. Hitung-hitungan ulama, pokoknya ahli kitab, mereka ahli. Paham ya? Paham gitu. Coba pelintir. Kalau ini mau ketemu. Ketua DPR kok omongannya buruk kok. Ulama kok pelintir, orang pelintir pangeran mati gitu. Malah rasa di menusuk ya maksud nomor. Ini urusan ilmu kok ono politik. Mulane wong ahli kitab sih disayang pangeran, dikondang-kandani ben bali ya ahlal kitab. Sampai Allah dawuh kuliah ahlal kitab iki dikandani ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Wong ahli kitab ku Allah dawuh kowe iku mesine dadi nurani yang sama, punya aturan yang sama. Kuliah ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa. Ayo kita diskusi dengan satu kesepakatan bainana wa bainakum. Bahwa kamu dan kita ini pernah sepakat Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbabam. Kita masih punya titik sama. Ayo ahli kitab ayolah kita diskusi. Kita ini punya titik kesamaan bahwa hakikatnya kita itu hanya menuhankan Allah. Karena kalau kamu menuhankan Isa, kamu pun bilang Isa itu anak Allah. Berarti jadinya Tuhan juga terlambat nunggu diwarisi Bapak. Dan Bapak era mati. Menyatakan Allah mati, berarti Isa kan gak maris. Ruwet. Makanya ilah kalimatin, ayolah kita sepakat. Ilah kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu. Masih coba kalau Quran ngitopi wong komunis. Piye lan nang warga ora percaya, neraka ora percaya, Allah ora percaya. Darane agama candu. Darane kiai ketua preman untuk setoran. Kiai ketua berjuwis. Sing memeras kaum buruh. Bar. Namanya alhamdulillah Indonesia itu kesepakatan ini ulama-ulama di Partai Kristen zaman itu menolak paham nopo. Jadi kayak gitu syukur piye-piye saiki wis rada enak. Wis diundang. Jadi aman kira perlu dakwai wis secara legal negara komunis itu nopo ter. Jadi kayak gitu. Ojo kemen minter-minter macam-macam. Semua ulama itu merem ngatus kulon ora rondo.
Surah Rasulullah itu dibakas Allah tak bakas ngoten mawon. Kula ora dihitung-hitungan strategis. Ini gimana? Kalau poros dunia dikuasai ini terus geopolitiknya gimana? Ulama itu biasa percaya pangeran sing ngatur dunia wis. Tapi kalau pesen pokoknya iki amun dipinter ini ngaji. Pokoknya agama sing bener iki namung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma cara padha-padha komunitas sing mungkin ada peluang mengislamkan komunitas ahli nopo. Misalnya terbukti. Inggris itu perkembangan Islam luar biasa, Amerika juga luar biasa, Jerman luar biasa, di Paris luar biasa. Tapi di Cina, yang semua ahli sejarah sepakat orang Islam dapat sahabat, semono-mono wae. Umur di kanca kula teng Cina umur di anak Islam kok apartemene dikek ijo-ijo ngoten to. Dijati ijo. Wong Islam iki akeh ambek golek makanan halal kang enak. Iki gampang teng Amerika golek makanan halal. Titik disembelih. Ning Cina tinjal wis ora meneh didaur ulang iki bareng. Tinjal didaur ulang. Mau pendeta kon mantikus sik mikir. Tikus. Cina tenang. Iya tak? Masih gampang. Orang Yahudi itu tidak makan berarti. Ya masih gampang lah cari titik temunya itu masih gampang. Kalau dengan non Muslim, non Samawi, non Semitik. Jadi cerita ini nunjukno cerita yang ada di Quran ini tentang Musa, tentang Yakub, Ishak itu sami dengan cerita-cerita yang ada di Taurat dan Injil sami. Buktinya tiang Yahudi meringati 10 Asyura. Terus Rasulullah ngendikan wong Islam kan meringati 10 Asyura. Lah cuma ben ora mirip pas wong Islam kon poso mulai tanggal 1. Iku kaji Nabi ra sempat ngambahi. Wong ngeten lho critane teng hadis, tapi kok jalan kok aku. Pun nanti biasa 10 terus nomor. Ojo gimana anut kula no. Kula masalah perilaku mungkin bener jenengan. Gimana ilmune bener kula. Kula niku ora ilmune. Banyak Nabi sempat ngendikan ngeten. Umpama aku urip sampai tahun ngarep, la asuman nafas. Engko aku poso tanggal. Nabi rung sempat poso tanggal 9. Kabung. Terus ulama menduga tujuannya tanggal 9 itu beda mek wong. Ya. Karena tujuannya beda nak songo kadung ora kon poso tanggal 11 lo butuhe. Gitu. Lah pesantren ulama kata kula luwih nakal meneh nak butuhe beda menisan tak poso. Nah, niku sing ana dino iki sesat nang niku. Tapi piye poso iku sunat ya wis. Kula iku ora balik poso, ora balik. Tapi kan membuktikan bahwa bakasane cek padha tanggal 10 itu padha-padha bakat Nabi sinten. Saiki apa mungkin wong komunis bakat tanggal nopo? Kan malah rasa bungkus kan? Nek disebut wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya. Kuwi ojo geman madoni ahli kitab kecuali dialek sing luwih napa? Apik luwih santun. Mergo ana kemungkinan bener. Ya tentu ana kemungkinan salah, tapi ana kemungkinan apa? Bener. Kadzalika wa awrasna bani Israil fa'asba'u musyrikin. Falamma tara'am wasmangsane sareng lihat sapa al-jam'ani dua kelompok. Aero atik sini ngali sopo kulun saben-saben suci minhuma ya. Minhuma saking jamaah ini ala-akhara sing liya. Kala dawuh sapa ashabu Musa kira-kira penguti Musa inna lam mudrakun. Inna sak temene kita lam mudrakun iki kekejar kita. Barang melewayu dikejar Firaun saka Mesir pas ngadepi laut. Nah iki darane iku laut merah. Laut merah piye ora roh. Wong kura kejak delok laut merah dirupane yo biru, kok wong muni merah ya malah muni napa? Merah. Soalnya anu kok akeh ngono ae. Mbok merah ini ndi ora jelas. Inna sak temene kita lamu droguna kene bakal den susul kita. Ayo dirikuna tegese metu ina kita sapa jamu Firaun kelompok Firaun. Wala toko talan ora ana kemampuan mujud ana gede kita bi iklan Firaun. Kala dawuh sapa Musa kala ora usah susah. Ayo dirikuna. Jadi nabi ning didion pede. Wah Nabi Musa iki piye kok kejar Firaun? Jare Nabi Musa kala wis gak apa-apa. Gak bakal Firaun mengejar kita. Inna ma ya rabbi. Inna ma ya satene sertane ingsun robi ora pengiran ingsun binasri iklan pertolongane Allah. Saya sih bakal nunjukno sapa ning ingsun wis tenang ae kok Allah bakal nunjukno tarikot najati ing jalan selamat. Ya tapi mergo Nabi Musa nabi cara kowe melok mriyang pisan sak kiai ini. Enake nabi kan mimpin ra samriyang dikawal pengiran. Lah anak kowe salam dhewe akeh. Wis ra mulane ra usah mimpin kados kula supaya manfaat ra usah mimpin. Supaya mati ngono ae sebenarnya. Supaya mesti swarga kudu apa? Swarga. Warga itu gampang, ditutup kunci ini, selaku jannah.
Lan kula nak ngaji teng putih-putih, agama iku ora ana apik kaya Islam. Wong kunci swarga kok didudono, miftahul jannah la ilaha illallah. Kita ora tau didudono kuncine neraka. Lan nek kuncine neraka alasan opo? Wong ora ana kuncine kok lebur iki, paham. Mulane pinter lho mestine kunci ora rahasia. Kita kudu didudono kuncine. Kecuali kowe nak menawa kuncine neraka kula mboten. Blas mboten. Mulane wong mlebu neraka iku ditakokno pangeran masalah kakum bisa. Wong mlebu swarga ora ditakokno pangeran. Perkarane normal. Dhisik Nabi Adam ning swarga, saiki anak putune balik meneh normal. Tapi nang mlebu neraka pangeran takok, lho kowe mlebu neraka alasan apa? Wong kunci ra tak dicono kok mlebu. Mulane mestine menungso luwih gampang mlebu swarga timbang mlebu. Mau yakin mawon, kowe yakin kunci kowe yakin mlebu neraka luwih angel mlebu swarga. Mergo swarga mun jenengan didono kuncine la ilaha illallah. Ana cukuman kok kunci neraka paham ya, cukuman wis buak wae. Coba tenan apa betul kunci neraka. Lah kudune ra iso mlebu ora go kuncine kok. Mulane kula ora maca hadis sunah. Mustaqil jannah la ilaha illallah. Si apike pengeran, si apike kanjeng. Wong kuncine swarga kok di kuncine neraka. Masyaallah lakal hamdu ya Allah jenengan saya tenan. Kulo kan beda jenengan maca niku kan biasa. Panjen ora ulama, wong ora ulama ku beda karo ulama, perasaane beda. Ayo wong kunci kok dicita. Lan kula nanti ditakoki guru SD kurang ajar tenan ku wajo tenan. Ada perdebatan di sidang guru SD. Sebagian setuju soal itu dibocorkan saja biar tingkat kelulusan banyak. Kalau lulusnya ada banyak kan kita malu. Ya sakanawi alia kurikulum. Guru-guru itu ngotot, kudu dibocorno. Tujuannya bertingkat kelulusan tinggi. Bareng debat ra cocok, ra baru sowan kula. Sing sowan alasan nilai ya Gus. Kok iso ujian tak dibocor? Oh ujian mung karena kene dibocor kiai kok ujian nasional ora. Kula nu ora nyangka nek ana wong nakal ngoten ora nyangka. Lah iya lho Gus, pengujian akhirat ujiane mungkar nakir marep buka ora dibocorno para kiai. Kok iki trimo barang donya ora oleh apa dibocor. Oh, ya Allah, Gusti kok iso untuk pertanyaan ini. Cara sampean piye? Aku mau guya aku. Wah, dari kepala SD deh. Baru ketemu. Ya kula yo piye. Kula sebagai nurani kiai ya sudah cocok asli. Dari alasannya masuk akal. Tak anggap sing ide-ide ku ya cerdas. Umpama ujian mungkar nakir larangan yakin ya. Kiai-kiai didukui mungkar nakir. Kiai-kiai ku kriminal bocor napa soal. Wah. Kula tak pikir kok ono wong mikir kok ono. Ono ya. Sopo ono iki piye? Ya semenjak umat Nabi ono sing cerdas model ngono-ngono iku ya. Cara sampean iki, cara. No, angsal nopo dicekel polisi. Mboten nak sampean muni haram jelas sosial lah, bandingane wae lho perkarane nopo. Diane mungkar nakir itu dibocor, sing bocorno masal pisan tiap kiai jatuh kan cerita. Kemudian mungkin malah bocor pas dari H. Pas dari H amun ida salah kal malakan ngene-ngene marok buka fakul. Rabbi Allah, wa man nabiyuka malah bocor pas hari hari, malah pas hari tenang malah. Iku cara malaikat 2 cm cukup tenan mudun. Iya to teka-teki jadi bocor. Wah, repot. Ya bolak-balik iki lumayan. Piye-piye ana bahasane Allah, bahasane asal. Wong Yahudi cek muni lan sebuti jenenge kita ini ndak bakal masuk neraka illa ayyamam mati. Cemu ni wa qalu la yaqulul jannata illa man kana hudan. Mereka di Nabi nanti dihukum yang Yahudi. Sampeyan aku pun neraka mau 40 dina, Mas. Lah kok mesti kilo? Ya mergo bapak-bapakku dhisik salah nyembah jadi 40 dina. Bariku ya wis murni tau cita, ya mau 40 dina. Bariku mbok genti kowe sak sahabat.
Kanjeng Nabi terus suka, wah anak luku kumiha. Demi pangeran ora bakal ngedeni kene neraka. Kowe kuwi neraka selawase ra 40 kok. Tapi piye-piye bakasane iki neraka swarga. Padha-padha yakin anane neraka. Nah ambek komoni, bantah-bantahane piye? Neraka iku opo? Waduh, kono kan bantah-bantahane. Iya kan? Luwih rumet kan jare bantah-bantahan ngomong. Ora percaya min aslin nar, min asli din ora percaya. Ketika mana kowe debat mbek wong gajah sikile pira ini cek lumayan dan debat apa gajah iku ono. Lah kira-kira gambarane ngono kan luwih ngeri to. Paham nggih? Wong komunis paham kan? Apa swarga neraka iku ono. Nah, kita mbek wong Kristen kan bantah-bantahane cara Kristen rugen mlebu neraka. Jadi rugen wong Kristen mlebu neraka, bakasane kan neraka iku jek ono. Gajah belum mungkin gajah ibu guru kan sih lumayan. Foto-foto yakin ono gajah. Wong komunis ora. Mosok gajah ibu ono. Wah, fatal kan terus. Paham belum? Mana kalau setuju ke karangane napa ya satu sari. Kalau Quran ngritik Yahudi Nasrani, jangan Anda berpikir bahwa Quran tidak anti paham ateisme, paham napa komunisme. Karena saking eleke sehingga gak dibahas, ora dikritik. Mergo gak mlebu level khilaf, level yang perlu diperbanding. Parah komunis. Wis parah. Pak itu cukup pinter. Pak Wakena mau keparing wahyu ingsun ila Musa mari Musa anit tribi aso kal hasil. Anis nek lakon istri bukulo sira bi aso kalan tangga sira al hasyaro ing al bakro ing napa? Apa jenenge? Skor. Skor apa? Tahu napa niku jenenge? Apa nadarane? Sing antarane segoro ke selat. Ada cari wong modern saiki iku ora segoro mau selat dadi nglangkaine gampang. Nak segoro parani tak bahat kok. Cara kula lah ya setuju, pancen kula nate delok ya selat. Mergo piye wae kecelok bar ketungkep kebuka iku Nabi Musa iso ngliwati. Lah nek segoro tenan rono tambah gunung kidul tambah rono ketemu nyiloro kidul tambah repot kok. Lho lah iya sing mungkin pancen selat, ya senajan to segoro iku selat. Mergo iso diliwati, ya ono segarane tapi iso diliwati. Misale segoro tenan. Misale Nabi Musa nutuk ngerti? Parang trite, wis nyibak. Terus dia nerono terus sampai itu. Masuk Fir'aun itu melebu, dia nerono terus metu barbar. Ya ora. Sampai morondi. Paham belum? Jadi ngono ya ora lama dake ora ya ora segoro ya kok salat ngono. Mana kula nu bingung dijak ning kita dak delok alat merah. Musa liwat kene terus laut tenan aduh itu ndi. Kan ora barbar ya. Lah nek selat ana bare, misale selat kan paling 5 kilo persegi nopo 6 kilo persegi ra. Cara gune glamo Fir'aun wis cukup, cara sing liwati ya urung kesel paham nggih. Tok ngono ae. Mane Nabi Musa iku ora aksi ning Gunung Kidul, repot tenan nak nyibak. Buka terus mlayu rono. Dinteni nglantai itu ndi? Batese budi. Australia nopo? Budi. Budi. Amerika. Australia. Kulo di kanca anak sekolah di Australia, anak kulo nu sekolah di Wetane Surabaya, masuk di sekolah ning Australia. Dadi bakar ning ngene yo segoro tapi ora. Terus sama no. Wis wae konsol niku lah pokoke. Kita ora segoro gitu no, ane triba atau kalau apa. Kalau gitu berarti tutuk buat anak mlebu Nabi Musa lah ora iso metu iki. Gelem ra gelem kudu muter. Nah muter iso tok badan sing mau meneh kan. Mbok syukuran ruwatan wah. Malah sirik malah repot. Mosok ruwatan dihukumi napa? Sirik malah repot. Malah denditi. Paham ya, itu contoh mawon ulama sekarang ini bakar temu iki semacam nopo. Salah, nyatane nggih kula nanti delok kiune iki semacam niki. Nggih ngoten niku. Cuma nggih salah tenan yo berkilo-kilo ora kok terus kados dano gitu niki. Cara kaya nyembung mati tak jamin. Fanfala komongko dadi katiba apa bakar. Ani biasa kalpa. Fanfala komongko dadi katiba dadi kabuka apa bakar. Fansak kok. Mongko kapecah apa bakar isna asaro hale dadi rolas apane sira kon apane napa jenenge pecah-pecahan
Fakana mongko ana sapa kulo firkin, fakana mongko ana apa kulo firkin saben-saben pecahan iku katau tilazim kaya gunung sing dhuwur. Ya mergo banyune tersibak akhirnya kan munggah ning pinggire. Diseru lah. Nane sampean kok urip saiki ya malah silok seru. Katau tilazim kaya dene gunung sing dhuwur. Maksudnya kan karena tersibak banyune iku munggah. Nggih paham sampean delok film Kristen filme iki ngoten niku, film Yahudi nggih ngoten niku. Versi Quran nggih sama-sama ana cerita Nabi Musa di keramat menibak napa? Lah nek wong Kristen, wong napa komunis? Wis ora percaya. Cerita apa iku? Ora repot. Ayo jabali fikse gunung At-Tofi kan gede. Bena kang ing andalem antarane ikilah isne asara firokan utawa bena kang iku ing dalam antarane At-Tautil Azim, masal iku te pira-pira dalan. Salaku kang ngambah sapa umat Nabi Musa ing masalik. Lam yaktalla kang ora dadi teles minha saking ikilah bahar apa surujur rokit apa pelanane utawa napa surut ning pakaiane jaran mriki napa pelanane kuda wala lagi dulu lan napa jenenge sing dinggo niku lho mandu lho jenenge tampari no kendali mulai cilik kok biasa bahasa Arab dari mana Jawa ora pakai tapi kula nak maca kitab niku paham maksudnya iki saya nak jawabno malah bingung. Nah, sampean roh Jawane ora Arab. Dadi walian. Ya ora apa-apa kok ana roh salah sipet, ora roh kabeh. Wa aslafnalan marno ingsun ekorona tegese marno ingsun sama ing dalem kono-kono pandanganan gunaka ing dalem kono-kono panggonan al-aqorina ing kelompok sing liya Fir'aun tegese Fir'aun. Qarrabna sama gunaka al-aqorin wa qawman kaum Fir'aun. Dadi kaum Fir'aun diprovokasi supaya mlebu. Tapi pangeran gawe sunnah ora ngene iku tok. Kabeh ulama cerita, pokoknya kabeh sunai pangeran rasional. Jadi kok cerita Arya Penangsang, Jibril itu Fir'aun itu terpelajar bareng roh Nabi Musa di mukjizat itu dia sadar, wah ini di luar kapasitas saya pastikan berhenti. Jadi Fir'aun itu yakin berhenti ning Sahil Al-Basri ning napa? Pantai itu dia roh, wah ini sudah tidak mungkin, ini mukjizat saya tidak bisa ngelawan ini. Udahnya Fir'aun itu lanang, Jibril pinter. Jibril sebuah biaya ceritanya oleh suku jaran yang viral. Wah Jibril numpak jaran wedok, mantap ya. Jaran wedok mesti sing ayu kan. Oh pak jaran wedok ning ngarepe pas jarane. Gak terkendali jarane to. Fir'aun mecah. Jibril terus ah. Bare ketungkep. Ya kok cerita Arya Penangsang itu mesti tahu ide tadi itu sing bayar kan. Niwak ngoten lho. Dadi Arya Penangsang sik sekti agak ngliwati kali. Tapi diprovokasi jarane Arya Penangsang lanang, musuhe numpak jaran. Itu akhirnya rasa kendali. Kok rugen rodo kan. Ya wis. Wis ngono dadi ku pangeran di sunang ngono. Lan nek ora jaran wis hati-hati. Iku wong lanang. Kula ora kiai keramat ku sitok terus wong rasa tak sebut no pondok ada sebuah pondok ora ana pelaturan. Iki bener kiai ana keramat. Walhasil sange ora ana pelaturan niku kiai ini zuhud terus ora santri nek mulang ora mulang, soalnya mulang kok ora ana pelaturan. Santri harus menjaga nama baik di dalam pondok maupun di luar pondok. Santri keluar pondok harus pakai peci ini Pak pondok-pondok ini mboten beneran. Walhasil di antara santri ini ana sing ngambung perawan. Di depan umum pokoknya ibu itu santri kedua mestine. Akhirnya sampai dilapor lurah. Ana lurah sidak sing salah gitu. Ya mestine sak kampung sepakat salah santrine to wong karuan santri kok ngambung. Menawa ya santrine kok menawa kaya rugen atau tak jamin ora. Nah, nyurati tahu ya. Lah niku bareng sidang ning pinten? Ning apa jenenge kelurahan. Kiai ini teko. Yo lucu kiai. Kiai ini teko yo lucu kiai kok belum salah yo ora ro istihad iki ora. Mau ngene tok teko. Nah cara jenengan ana jaran wedok diculno. Terus dibedak jaran lanang. Sing salah jaran wedok ta jaran lanang. Dadi lalang bapak cawe wedok ku yo salah jaran wedok kok diculno. Lah yo muni iku. Lha iku bareng-bareng sidang bapak cawe wedok mek lurah iku kaget. Kok iso ngomong ngono bang. Tapi wis diputusno gak oleh disalahno. Yo wis bar. Nah, ono jaran wedok ujo, iku dibedak jaran lanang salah iki salah jaran wedok dereng perkara kok ujo. Lho delak lah kok muni ngono sing ditakoki bapak cawe wedok. Ya ono kamane.
Bareng baleni bodoh bocah ditakjir. Tapi ya tetep ya sama tenan wis muni ngono. Bener sih ya. Ya artinya Jibril lah ya untuk teori. Jadi Fir'aun itu artinya terpelajar dia tidak akan masuk nopo laut. Tapi Jibril pelajaran itu. Ini kita putih kan. Nah kira nggak benar. Karena elek berarti. Jadi sayur lah mesti jaran ini terus. Dari segera roh lo tuh punya ning sirah. Akhirnya Jibril itu betul jaran nopo. Itu jaran Fir'aun nggak terkendali. Lah masuk Fir'aun dianggap instruksi kan oleh pasukannya kan panutan mlebu kabeh. Mlebu kabeh didelok Jibril kok wis entek. Entek Musa fatwae naik napa? Darah. Naik darah sesuai mulai naik darah. Yang pun terus ditumpuknya. Lah mulane kalau setuju selah perkara ora kebayang. Misalnya pasukan 10.000 kan paling hanya butuh sekian kilo untuk selesai kan. Lah nek misale segoro itu kan wis masuk kabel lah salah kan gak iso metu, harus sampai Australia kan. Wah, itu kan enggak kebayang kan. Nah, peristiwa itu pasti dari sini, pasti di sana, di Selat itu. Kena memiliki metune gak enak kan. Kangelan gitu. Wa aslafna samal akhari. Hatta salaku singgo ngambah sapa Fir'aun wa kaum masalikahum ing dalan sing tau diambah Musa wa kaum. Wa anjena lan nyelamet ingsun Musa manan wong ma'ahu kang sertane Musa asmaina halis kabehane kabeh. Diikhrajihim kelawan ngetokno Musa lan kaumi minal fakhri sangi segoro ala hayatihi ngatasi keadaane Musa utawa keadaane fakir amas kuroti kang disebut utawa ala hayatihi ngatasi diikhrajihim minal fakhri ala hayatihi al-mazkura ing atase keadaane fakir tapi nopo utawa mazkur wa ngono mazkur kang disebut Tuma akrok namung kon nang gulam nang sun ala akhirin ing kelompok sing liya marane Firaun atau Firaun wa kaum lan kaum Firaun. Utawa Firaun wa kaum lan kaum Firaun. Biit batil fakiri kelawan nungkepno segara alaihi mengatasi Firaun wa kaum. Lama tamat mangsane sempurna apa tukuluhu mlebune Firaun wa kaum fil fakri ing dalam segara wa khuruji Israil lan metune Bani Israil minggu saking segara. Jadi pas bangsa Israel keluar, pas Firaun tak balane bener-bener wis mlebu napa? Segoro. Namun kau santri Nabi Musa kesecer sitok ngono ya repot iku. Ya tapi wis ngono iku serang aran. Wae walhasil sampai kudu yakin nak iki mukjizat iku ini. Tapi apapun mukjizat Nabi Musa niku jek ibadah mukjizat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkarane dhewe ulama tongkat Nabi Musa saiki mau dadi tontonan ning Turki. Nang Turki wong jek iso delok tongkat Musa. Iku wae jek ana sing mamang asli tawar. Misalnya asli sing nganggo wis ra iso. Dadi wis entek. Iso be mujizat Quran. Wong kafir nganti saiki tetep neliti Quran. Nggih kathah sing barokah dari Quran dadi masuk napa? Wong Islam kita tambah iman yang berkaitan Quran. Ane mujizat iku masuk Quran. Mergo abadi ila yaumil kiamah. Bahkan nunggoni jenengan ngantos ke akhirat. Lan disebut Allah mas'alil Quran ana fid dunya Qarina bil qabri nabo munisa wa ala sirati nuro wa minan nari sitro wa hijab. Jadi Quran baturi kula jenengan ngantos akhir. Tapi gini wau Quran sing selain diapalno disenengi jadi dipelajari. Mari kula bantu jenengan memahami Quran iki sebagian Quran itu bukan urusan tilawah tapi urusan tadabbur. Mana jaya Sayyidina Umar pas kanjeng Nabi wis intakola ila rafiqil alam. Wis kapundhut niku ndhawuhi kanjeng Nabi ku lucu, kabeh nabi dinyak. Nak Musa saged segoro disibak terus kaum Bani Israil terus do selamat. Niku jek sepele ya Rasulullah. Piye-piye niku mun boten kena didelok. Mun bar ceritane wis napa? Tapi mujizat jenengan abadi ila yaumil. Nak Isa iso nguripno wong mati, piye-piye jenazah iku utok, akeh tunggale barang utok sik urip. Tapi jenengan saged nguripno daging sing wis dikunyah-kunyah. Mergo wong Yahudi niku wonten sampel wedhus diracuni. Dihadiahno ning Kanjeng Nabi Muhammad. Bareng Nabi badhe dahar ngendikane dira wau sampel wau la takulni fa inni masumah. Ya Rasulullah jenengan namun mangan kula niku mun tidak.
Wis wedhus, wis diketok, wis dibakar iso omong. Lah nek Isa jenazah sing utuh. Jadi luwih gampang cara urip. Jadi ditawar muji nabi tapi nabi liyane dikritik. Mergo diperbandingno mbek mujizate Kanjeng. Jadi dene cerita ya cerita kelebihane Kanjeng Nabi. Sing repot terakhir Nabi Nuh paling sakit. Nabi Nuh itu dia nabi. Ndak wae 950 tahun sing iman mung 80. Gitu kan Nabi Nuh niku fala bisa bihim alfasanatin illa khamsina amal. Wis dak wae 950 tahun sing mukmin mok jenengan dakwah mok 23 tahun. Sakniki umat jenengan mun ratusan ribu. Dadi boten bandingane jenengan beda sinten. Ngomong kae pokoke nabi liyane loro tenan loro kabeh. Iku dadi nunjukno sahabat Kanjeng Nabi iku setingkat nabine Bani Israil. Mulane agama iki ora usah ditunggoni nabi, cukup ditunggoni sahabat tapi yen sampe ditunggoni napa ulama. Perkarane mukjizat nabi ku ngawal ila yaumil qiyamah. Umpama ke umat Nabi Musa repot. Golek tongkat sitok oyo-oyoan. Bareng gogo kuwe tetep ora mandi. Quran tetep mandi. Semua waki arah marah, semacam-macam. Batas kula niku roe ilmune, nggih, sing neliti ilmune. Sampeyan neliti kasih atis macam-macam. Saya ora roe macam-macam. Penting nunggoni ila yaumil bi ikhrajihim lamma tamma inna fi dzalika ta'tameng dalam kono-kono ape ikhraji fir'aun tegese nang dalam fir'aun wa qaumi la ayatan ing dene dadi ayat tikrosan ing dadi teladan liman marang wong gak kang sause kabeh wa maka lan ora ono sapa aksarum ake-ake wong akeh mukmine nang mukmin kabeh bila iklan Allah ela kuwi tegese ora iman iki saking kaum fir'aun sapa wiru Asia dadi wis ro ayat ngono kaum fir'aun sing ra iman akeh sing iman mu Asia imra'atu fir'aun wis pangeran yo aneh. Wong liya kabeh ra iman tapi bojone Firaun malah apa? Iman. Wa Hizkil mukminu ali Firaun. Mbok maksud ora jenenge. Masalah ora KTP ini. Jenenge Hizkil, bojone Firaun jenenge napa? Asia. Ana ada jeneng Asia niku bojone sinten? Firaun. Kaya bojone Kiai ra ditiru bojone apa? Firaun. Ana kadang bojone Kiai ra kena ditiru, lumayan bojone Firaun kena ditiru. Asia itu idola, padahal bojone sinten? Wa Hizkil mukminu ali Firaun. Wa Maryam lan Maryam bintu Musa iku anake wong wedok tuwek jenenge Musa Allah tikang dalas kang yo ana Musa ala Yusuf ing atase balunge Nabi Yusuf alaihi salam. Jadi kalau ceritanya ya, satu ceritanya ulama-ulama ngeten nggih. Nabi Yusuf itu kan nabi sedurunge Nabi Musa jauh. Dan pemimpinnya juga Fir'aun. Kamu catat pemimpin zaman Nabi Yusuf jenenge napa? Jadi Fir'aun itu nama gelar. Nama napa? Gelar. Pokoknya tiap angkatan penguasa Mesir jenenge sinten? Fir'aun. Jadi Fir'aunnya Yusuf itu beda dengan Fir'aunnya sinten? Musa. Walhasil Nabi Musa pas sampai di Tis itu bingung. Enggak bisa keluar sama sekali. Enggak bisa keluar terus Jibril dawuh Sam, tapi ora bakal iso ning Bani Israil ning Palestina. Posisi ning Mesir lho, posisi teng Mesir. Nabi Yusuf ora kabudute teng Mesir. Nah, Nabi Yusuf waktu yang Palestina, tapi kan jadi raja teng Mesir. Kawin Zulaikha niku sing ayu niku sing rondo ayu. Nah, macam-macam lah. Walhasil terus kabudut teng Mesir. Nabi Yusuf niku ndonga, ya Allah, saya ingin jenazah saya dimakamkan dekat bapak-bapak saya. Berarti Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padahal Yakub, Ishak, Ibrahim pun kadung teng Hebron teng di Palestina, teng Israel. Muni sajane cara bahasa internasional teng Israel. Tapi kan kita ndak ngaku Israel, berarti muni napa? Palestina. Ya repot men kula ngomong kabulan baleni berane nak muni Palestina de facto iku milik Israel. Nak muni Israel kita orang ngakoni. Pokoknya nang kono, lan bener nganggo domir pokoknya nang kono. Walhasil Musa ini nabi yang junior. Akhirnya Nabi Malaikat Jibril dawuh, "Sakowe ora iso metu mara Palestina sedurunge nggawa jenazah Nabi Yusuf." Mergo Nabi Yusuf iku wong sing wasiat gak kepengin disarekno teng pundi? Mesir. Lah sing roh sinten Gusti? Sing roh wong wedok tuwek jenenge Musa. Goleki ketemu. Bareng ketemu
Dulini ala kubri Musa. Kula niku dudono kuburane sinten? Duluni ala kubri. Dulini ala kubri napa? Yusuf. Mboten. Kowe yo opo tak ada emas opo tak ada sementing kudu dudono. Mboten perjanjiannya harus jelas. Napa? Ana ma'akafil jannah. Kompensasine kula mesti mlebu swarga bareng jenengan. Nah mboten kula. Wah, Nabi Musa ngotak, gak jawab-jawab dekne. Rada gelo perkara. Nabi Musa kan sensitif. Akhirnya Allah dijawab, iya nih Musa ngono kok repot. Nabi Musa muni, yo saya ambek aku ning swarga. Bojo ngawin ora ya roh kok itu. Ora ono terusane cerita iku. Akhirnya didono fikok ribne. Jadi tenggene niku ana mustangqa ulma. Jadi delalah ning kawasan situ rada mustangqa ulma, wae bahasa Arab mustangqa ulma. Ana tempat sing rada terpisah kok air iki terus dibumpuk ke Nabi Musa. Semua riwayat mengatakan peti jenazah itu dipikul Nabi Musa piyambak sebagai penghormatan teng Nabi Yusuf. Mulane teng Ibrahim wonten makome Nabi Yusuf, Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi sinten Ibrahim. Padahal Nabi Yusuf niku pernah kuasa teng Mesir. Mergo era Nabi Musa, sausé Musa wangsul teng Palestina niku jenazah Nabi Yusuf dipindah. Lha iku mulane kiye-kiye didalil pindah jenazah iku oleh. Asal kowe gak isin. Ana isin mbame surat al-Kabeh kan dari rencana. Mandiri ana sengketa kiai iki dipindah. Putu-putune semangat. Perkarane tanah sengketa. Bareng ana kiai dia ngandani, "Yo nak jenazah bang tok kowe ra isin, lan wis ra tok ora kira isin." Akhire saus-saus menisin. Tapi tak jane oleh. Piye-piye ana cerita Nabi Yusuf dipindah sang ngendi? Ya wae tapi nak fatwane fuqaha saniki mboten angsal. Mergo mayit itu merasa sakit kayak sakitnya orang hidup. Tapi piye-piye fakta sejarah mengatakan begini, Musa niku duwe kompensasi allati dalat ala idami napa Yusuf. Walhasil Nabi Yusuf niku kuburane dipindah kalian Nabi sinten? Musa. Berarti menunjukno mindah kuburan niku napa? Tapi asal bukan berarti napa tuntutan utawi syariat. Ora kuburane bapak mbok pindahi. Mbok kholi dhewe-dhewe pikir musala ora ya soal nek sing kadung ya pun apa. Niki bukti nak napa mindah kuburan niku napa? Nah, ya tentu ana syariat. Mari kula ketakoki tiyang Gus, ada kuburan pinggir jalan, kemudian kebutuhan negara jalan itu harus jadi jalan, piye hukumnya? Boleh tidak mindah kuburan? Apa boleh dibiarkan saja atau dekne sing akhirat mosok kepelipet tronton kroso? Nah, cara kula nu ora usah dijawab pertanyaan ngono ora usah mbok jawab. Nak mbok jawab oleh, negara kadang kurang ajar kok ora ana dalan liya kuburan-kuburan diabrak. Tapi mbok jawab ora oleh. Ya nyatane kadang mendesak tenan. Lha kan sine ngono ditakokno ora usah takokno. Soale pertanyaan mergo ngeten nggih, pikiran kula sederhana. Kula nanti dijawab Pak. Uang kepengin ngukumi hak iku perkarane ora terkait. Angger terkait wis ora kepengin ngukumi, wis mesti duwe keputusan pakem. Artinya ngeten lho, misalnya yang di kuburan itu bapak kamu atau mbah kamu, kowe ora gak mempertimbangkan fikih, mesti muni ra oleh. Ki ana mungkin oleh mergo ora agama ora bapakmu. Mulane gegeman hak ngukumi wong, wis jenenge hukum perkarane perkara terkait kowe, terkait amriyah. Paham di kalau maksudnya? Jadi mulane ono fasul masail iku ya oleh go ilmu tapi rasa tenani biasa. Engko nek tenanan iku mesti ke semangat mergo ngukumi wong. Ya coba kali itu diri kita. Mulane bener iki. Ono kiai mulai te, wah ya maghrib wong nang perapatan ora agama ora tonom kene nakal-nakal. Suatu saat sepuh di kudu. Niku wonten putune jenengan Gusti sepurane jenengan sing ageng. Iya karepe wingi ngomong ngamuk saiki ngene. Perkarane saiki ono apa? Ono putu. Lalu wong ora oleh sok. Kowe apal Quran, gedhe wong ora ngapal Quran. Ini sebenarnya anak merapal lagi kroso. Kowe suka gedhe melarat, sebenarnya anak melarat. Padha kowe saiki seneng wae mungkin ae mergo lagi di nafsu. Nek ndak anak wedok dirabi wong. Sekrungu mantu mayo. Wong anggere bangsa kena korban keluarga sih lah. Mengajar mantu elek. Ya semua. Mulane iki kearifan yang bapak sering ada di kulo. Wong bakat hukum semangat itu nak terkait be awake. Terkait awake dhewe bener pengeran anggota ya iballadzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti walau
ala anfusikum awil walidaini wal aqrab. Kowe nek wani ngukumi yo bayangno umpama sing rugi walau ala anfusikum ala maknane ngrugekno. Beranikah kamu berbuat adil ketika korban hukum itu diri Anda? Meriang wae bangsa. Wong kudu tahajud. Wong Islam ora tahajud gangune apa? Barang mulai sing paling ra tahajud itu bojone mbek anake mulai meriang. Suatu saat dia dhewe mulai aras-arasan. Mulai mikir, apa masjid-masjid. Sebenarnya bakal di Nabi, itu anggar sunat ya. Tahajud itu rawajib. Rawajib itu rasa lakoni. Apa yang lakoni, yang lakoni itu nafilatal lak. Itu jadi bonus kan, Bu. Jadi Quran Islam wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal. Allah tikang dalat kang nunjukno sapa Namusa ala Ibrahim Yusuf alaihi salam. Nabi wae njuk opah napa? Swarga. Kompensasine napa? Swarga. Wa inna rabbaka lan satune pangeran sira lagu ayatine uti rabbuka wa ala diri sing menang. Fantako mongko nyiksa sapa wa ta'ala menal kafirin sing pira-pira kafir di ikrahim kelan nenggelamno kafirin maksudnya kafirin Firaun. Ar-Rahim kang welas bil mukminin kelan pira-pira mukmin. Buktine fa'an jaru mongko nyelametno sapa wa ta'ala ing mukminin yaiku napa Musa wa qomah minal gharaqi ta minal gharqi sanging tenggelam alam Musa. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa kalimatihi.